kærlighed. Begini nga bokong. Tak tamburi. Hah? Tak tamburi kono ya. Aku kiar dadak ngopo? Sido, sido. Ayo. Ayo, kowe iki. Gua. Iki atrater kendang. Oh, atrater kendang. Atrater kendang gerune kendange muni tak tung. Ngono remonge metu. Oh, ngono. Oh iya. Sido. Heh. Ini balik seram nih. Siap, sing apa lah joget? Neng, nong, nong, telah tung tung, detak, tung tung, tong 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 dang metu dong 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 remong kuwi metu atrat-atrane sok kekendang. Saiki to? Lho, tak kira lek sesuk lho iki. Untung basa. Saiki. Saiki. Oh iya. Atrat-atrane sok kekendang. Iya. Lek kendange muni tung tak to. Heeh. Remong metu. Iya. Oh iya. Balik nek. Iya no. Nena no tra tung to tetak to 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 iki wis metu iki. Jalukmu piye? Eh, truk. Piye? Mosok remang metu ning ngene. Dejane kon metu kon kono kon ngene. Jadi contoh ni. Remong itu paduh mati aku. Ayo, contoh ni. Leis, ini atrat-atrat kendang. Tung tak tung. Terus, remong metu lah. Oh iya. Ayo balik. No, no. Lalu tu, tak tung, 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 tung tak tung remong lesna tak terkendang tung tak tong. Iya, heeh. Remong metu. Metu. Heeh. Tung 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 tak tong. Leher. Leher. Ora iso. Pinong tong. Lah tung tung tak tong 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 tong. Nek tung tak tong. Ah, nong tung tong tung tong. Nek tung tak tong. Ong tung tong tung tong tung tong tung tong. Eh tung tak tong. Untung basa kowe. Aku sisih malah bingung lho, Dong. Ngejare mong. Terus manut. Truk. Piye? Atrat-atrat kendang. Atrat-atrat kendang. Tak tong remong metu to. Iya. Nah, lek remong metu ya ora kok cekek-cekek nggih. Piye to ngono? Seblak campur. Oh, seblak campur. Nang kaya remong-remong iso aku. Yo, tinong no pas kesele. Nong du dong du dong du dong du dong. Ne tung ta ta. Ong du dong du dong du dong du dong. Ne tung ta ta. Ong du dong du dong du dong du dong du dong. Ne tung ta ta. Ong du dong du dong du dong du dong du dong. Sek. Ambekan aku jalan no aku wasek truk. Aku ki malah sesek bingung lho. Melu kowe iki. Heh.
rempong isa turuti rempong. Cek. Pina. Kane. Ngesek. Lo titik. Gong. Bel. Bel. Bagus nih kono bangkok be. Lek enak atur-atur kendang tungtang. Tak tong. Heeh. Ya. Memang metu to. Ya. Tungtang tong. Ceblak sampur ngene iki. Ya piye? Aduh, mata sampure leguak. Goblok menah. Tungtang tong. Sampur jeguak iso. Nang lho, lagu to detak. Tong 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 tong. Nek tungtang tong, tutong tutong tong tong. Tung tak tong. Semuanya. Aku wis nirit kowe lho. Eh. Cukup sik. Sampur kon nyeblake wis tak seblake, kon guwak ya wis tak guwak. Hah? Piye? Kowe remong petuk kok wancenan. Aku ki manut awakmu, kok. Kok kesegi sampur diguwak ya ora kok diguwak ngene lho, Truk. Lah piye? Aduh, aduh. Lah, lho remong terus joget. Dino tak tok. Lah kowe iso kok ora kowe dhewe. Ora remong-remongan. Heh? Gak remong-remongan. Ki ngene. Ayo. Piye? Tutukne no. Tutukne apa? Aku mbok wirangne kok. Wis, saiki totane gendongan. Gendongan. Heeh. Nah, gendong kono mudun kono. Kowe tak bedhe sik. Nah, iya le. Apane? Gendongan ya. Ala paling kowe. Lek sengenge ngulane parane ngono apa? Ora. Apa? Lek ciut iso metu, lek ombo ora iso metu apa? Kowe iki rada intelek. Yo. Rada angel iki. Angel. Lek ciut iso metu, lek ombo ora iso metu. Hah, benak. Apa? Apa kui? Alah, salah. Salah duduk. Yo. Wong duduk jangkrik. Alah, kleru. Apa? Lek ciut iso metu, lek ombo iso ora iso metu. Ya, lek ciut iso metu, lek ombo ora iso metu. Kuwi jenenge wong idu. Kok idu. Iso metu, lek ombo. Ora iso metu kuwi gumoh. Gendong. Gendong kono. Udin kono. Eh, gendong. Wong apa? Hah, wong idu. Lek ciut iso metu, lek ombo ora iso metu. Wong idu. Sik. Heh. Lek ciut malah iso ya. Ha, lombo. Lombo, lombo sama tu. Ha. Lek sama tu gendong. Ayo gedun kono. Ya. Tenang. Ayo. Iki mung berarti menang kowe. Menang aku, edan apa pira? Iki mau. Nah. Truk. Nggih. 1-0 ya. Oke, 1-0. Menang Kang Petruk. Oke. Oh. Nah. Saiki. Saiki kowe genti tak bedhi. Saiki awakmu genti mbedhi. Ya. Uombo. Uombo. Nah. Sadrone ngombo kuwi mau ana srawut-srawute. Sadrone ombo ana srawut-srawute. Nah. Lah sing tengah bener kuwi enak nyepuk ireng apa? Ngudar kowe. Ayo. Ayo. Gendong cok. Kusit. Kuwi sawut ning dhuwure tambah. Alah salah. Geduk. Alah duduk. Ayo. Wis. Gendong. Ora ngerti. Katet. Ora katet. Wombo. Wombo. Ah. Tengah-tengahe. Tengah-tengahe. Srawut-srawute. Srawut-srawute. Lapangan. Srawut-srawut sing suket. Lah, sing tengah bener ana nyepuk ireng. Lah nyepuk ireng. Ah, kuwi apa? Kuwi wong negro PP-ne tengah lapangan, modar kowe. Okay. Ayo. Kusik to. Heh. Aku mau jane arepe jawab kuwi. Nek kok disiki lho. Kuwi goblok. Kok iso goblok iki lho piye? Kuwi bener terus. Iki nyantol. Eh, kuwi bedhek buwin no bener ngono kae. Iki mong ya jane ya. Iki wong aku arepe jawab kuwi. Tapi ya wis kok jawab dhisik jan peh. Tapi ngono kuwi iso neh sing anu sing kenapa. Kowe kleru jane umpama mau mbok bedhek apa jenenge? Lapangan. Prawut-prawute suket terus
nek tengah nyepuk ireng kuwi wong negro ning tengah lapangan bener kamu kae jane ya arep jawab kuwi lho kuwi piye wong kok disiki lho kowe lek mung jawab kurang ndang kok lan terus sok-sok lek gak pertanyaan sing enak-enak lho aku kuwi lho penak-penak ono bedhekan karo boloi satu-satu lho ya ayo eh aku ya ya pertanyaannya penak apa? Apa? Eh? Apa? Mbah. Ora ngerti? Mbah. Apa? Ora ro. Ora ro. Apa driji? Lho, driji. Apa? Nek driji kuwi. Ya driji. Ki kalah. Kalah, gendong meneh. Ayo. Dagong kalah. Dagong kalah. Iku mulai nembitar numpak apa Truk. Mengkai aku wis menang ora nggo gendong ta, Truk? Sik to. Mosok to. Lho. Aku mau menang kok. Lho, rumah aku yo menang awakmu tapi mulai urung tak gendong. Urung blas iki. Lah. Wis jeng ngapusi lho. Lho, urung ae. Tenan. Hah? Kok iso lho wong lah domongi yo. Kowe mung tak gendong. Lah urung padahal menang. Kurang piye wis jajale? Empo. Iya tadi. Iya tadi. Ayo. Ayo. Gue mengke. Malah aduh mati aku dro. Kita tak bedai. Yo. Apa nih? Ayo. Ayo. Lek kolor kidul. Ayo lah. Ya. Lek wes ko kidul ngalor apa? Tikar. Tialah duduk. Eh. Ayo. Dokar. Duduk. Apa? Kuwi wong bingung. Ngudar we yo. Bingung. Wiwawite karo pake apa? Ayo. Dawa wite. Dokar. Dokar dawa tipake. Melegedok. Hah? Yo. Nggih. Wite. Miwawite. Ayo dawa wite. Ha, cikar dawa tipake gendong. Kosek. Aku menang gendong. Kosek durung. Piye? Cikare mlaku ngalor apa mlaku ngidul? Mlaku ngidul. Salah. Ngalor. Salah. Ngendi? Mlaku ngulon. Ngalor salah, ngulon salah, ngidul. Ayo. Ayo. Tangan kamu akhir yang mabut Ben salahmu cikare momot pedih apa momot gamping? Gamping salah pedih salah apa? Momot botok terus tuh momot botok cikare ditarik sapi apa ditarik kebo? Sapi salah kebo salah apa? Tarik pedus goblok Cireh. Sapi. Oh. Wes, kowe lanang apa wedhus wedok? Banti. Pene gendong ping loro kono ping pat. Aduh. Wes. Iki kanggo tambah kesel iki nanjake sinden. Ibu Suwarawati. Heeh. Umpama kowe milih-milih sapa jajale? Lah aku ya kae milih kae. Sapa sing ndi? Sapa jenenge? Siji loro telu. Kae diajeng ora iso. Ora iso. Kae kae. Sapa sing ndi? Iki nanjake. Ah sing ndi jajal coba. Mbak Winar sih. Han? Sapa? Mbak Winar sih. Kuwi. Heeh. Ajak. Ya. Ayo, monggo, Pak. Monggo. Laturi jumeneng gak lumaksana. Ayo. Ayo sobat Eco.
Petruk niku pedhae piye? Mesin jengkleng Petruk piye iki? Mesin jengkleng iki njenengan kok Petruk. Petruk. Rasamu piye? Urung krasa iki? Iya. Oh, bagong ya, njeng yo sowak kok. Piye rasane piye rasane? Eh? Rasane piye jengkleng? Enak separuh sian. Hah? Sik separuh enak. Ayo tutukno, tutukno. Kabehno. Kabeh ge piye? Yen mamaja. Mengkaro janan kene pindho kok lek ping pindho ki piye rasane mas kowe wis marem ping pindho ya pindho genti aku genti aku nikmat enak rasanya sih lekas tekan gulu mas rasanya tekan gulu? Tekan gulu beh marah ya beh mengko lepeng telu mudun sakilan tekan dodo mas ayo kipir rai ayo. Mampu apa rai ini? Om mari jamu irek 10 ya mampu toh ya tak jengdeng ya terus eh. Di pajak ke Mbak Inalke Pacitan ulat-ulat mas koretan panas hutan parian berabong parian oh parian bukan parian jadi pian sing parian oh, mas Bagong sih ayo apa musik parian Ku jambu oleh ketu oleh ketu wong wis lebu kok malah metu apa kuwi diterangke kuwi diterangke apa wong lebu wong piye ku jambu tuku jambu oleh ketu oleh ketu wong wis lebu kok malah metu kuwi mang apa kok benik benik Mbak Winarsih benik ngoten niku oh ya, pinter timbangane wong edan. Hai gendaku. Ya. Parian iki ngene lho. Sing nemu teges kasunyatan. Anak kucing mana? Ning ngisor wit pring. Paling penak karo miring yo. Eh. Pripun? Dipirsani piyayi agung ora pareng ngendikan ngono. Sing iki ngene lho, Gong, karo Mbak Winarse. Kuwi ngono. Wong nyusoni bayi, wong nyusoni bayi lek ning turun karo miring kan enak. Nek karo murep, bayine keblekan woke ya. Lah, ya mesti wae, bayine matek. Coba aku sing varian ya, Mas. Iki lho. Ha, monggo-monggo. Lambi abang. Lambi abang. Nganggo selendang kuning. Yang seregap sembahyang atine wene ape dicoto sing ape melo mas atine ben tentrem nyedak karo pangeran yo mas nek Pak Minarsih iki aku pari aku panggono pari aku dibajetke bajetke monggo
panas hutan, hutan panas, haling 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 haling.